nonane. Weh, iki nek lighting-e Baraka ngene Nando. Lho nduk jan motan kena kinira. Iya. Wong kaya ngono saiki dadi bos lighting. Gara-gara apa? Sok gane nyolong kabel sithik-sithik saiki iso ditekokke lighting. Ya. Oh iya, lampu kabel diklumukne ya. Sing nyolongi ngene Anton ya cah kuwi ya. Yuk. Kangen kutan paupama mung sliramu kang dadi telenge ngati. Mas, suara ketemu kok malih lho njenengan, malih kemangkiran mosok yo di mboten Pak Trah niki disemir putih kok, Pak. Kajenge gaul lho niki. Modar mbok wis. Aja to. Wes lawas sanggonku nunggu. Mas, nyumbang piro Pak monggo? Hei, ora nyumbang. Aku ki arep ngapalke boy kok bunuman ae. Tresno lair. Kandhan. Sliramu nate ngendika tresno lair terus ing ati. Anu Aku iki ijo dino iki mene enek Piye? wae. Heeh, critakno. Mau ning Jatiasa nek penyanyiku semaput. Heeh. Lho tak tulungi tak bopong go ning kamar. Iya. Dalah ibu-ibu lah nduk sabar nduk malah dicuri klambine yo. Sak cekure pagi roh kuwi aku. Terus tom-tomen awak. Ayo terus mendongak ya. Ya. Mas Ijo. Wah, elok dulurku lanang arep mantu dicet kagere. Dawane kangen nggih. Pikak mriku mawon. Aja, apa-apa dilokne kocak ki juwe Hiram. Jare kok luar negeri le. Nyapa? Yuk dite. Kowe ora ono kon transfer pakmu ae. Ya ndak ya diaturke. Pitung sasi lamasi kanku ngenteni mo sliramu wong bagus kang dadi ati dinambangi mung tansah tak mimpi jroning ati kangenku setengah
Kaya wong edan.
ngono iku perintah agama ngelingono ning donya mung sedelo sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepareng besok munggah swarga. Nduk. Wah, Jor kelingan analana biyen tak openi saiki ana yo Sing kompak kowe engko aja jagane amplop lho. Tenan, aja jagane amplop lho. Sih, Mbak. pengestunipun mboten. Kula ngerti keadaane kok, Mbah. Ya sepiro luputku is. Sakara bisa nyapa gunung desa dadi raja kene arep ilang
Mbok ijen lho. Mas Buka ya iya pokoknya sing tenang Mas Buka ya aja blader aneh kowe nang PU aku nang yo nang PU ya padha ae ngono ya padha lakone ngene ya Pakde heeh ya Anu pados mangsa. Rasa midrae, kok glek mongso ngene terane kan.
Ya, ditutup Mbak Yun. Aja sumelang wong bagus tresnaku iki ora balayu ora suwe aku bali bisa sumeng ono ing sisimu. Terima kasih, Bapak Kocak. Matur nuwun. Pak RT suwun kalih nyuwun donganipun.